Yang perut tawan nih. Perut tawan di dia. Jangan kaget, man. Nggih. Nek sing kesmu ngendi ra? Oh, ijo lah. Munggah bocah e.
Wes colo enak kuwi. Wes aman. Hai Gendro. Terus, ya terus.
Yeah.
ado ke. Tahu lo. Cara ni. Ya Allah. Aban ana, Guk. Oke, aban ana wae, oke. Ngene kon gepuk. Mungkai kemang otro, misal, cah. Enggak, ah. Karena nggak ada nitok. Belum. Enggak. Wes, wes, wes. Wow.
cuma 30 cm dari bangunan atasnya, tepat di atas bangunan. Arah yang diminta ke sini, lurus. Masih ada goyang roh. Mandak kono mandak terus mandak. Kita mau pergi, kita bakal tarik ya.
Ayo bantulan. Bantulan sadi-sadi. Mentolong wisan kuwi. Siapa nek ndak ngene to? Ngombe oke, beh, tenang nih, ngombe yo. Tarik tambah nih, kayak terus gak juga. Ngombe oke, beh. Digetak ya wong ya kek yo. Entang munggah ya kek yo.
Thank you.
Oh.